Kita tipis-tipis lagi. Aini Sahwara. Koe tak senengi ya. Seliramu keloro atiku. Keselinga poe ketemu. Gerhana. Kita goyang lagi di sini tentunya. Masih semangat ya Mas. Cari koe wis ngukir dan dia bareng-bareng ya ngobrol-ngobrol tak patrine jero ati yen eling yen karo jenengmu tresno koyo siji awakku ning opo saikine citra ning awakku koe gandeng wong liya sana ya Mas Asnan. Sopo bisa hat sehingga tak tiga
Terima kasih, Aini Samara. Satu tempat sudah berlalu untuk menemani Anda. Yuk, kita lanjut kembali ke...